Saiki akeh wong Jawa pikirane nok dengkul. Mulane dianggap wong Jawa akeh ana tembung, "Oh, pikiranmu landhep dengkul." Mergo apa? Pikirane anjlok. Saiki akeh wong Jawa nek wis diomongi cara Arab cundol pikirane. Nah, iki wis kelakon pirang-pirang tahun, atusan tahun. Iki orang arah sak lawase ape lali. Ngoten nggih. Suatu saat mesti eling, mesti sadar. Mesti kebongkar. Nah, mesti kebongkar. Nek bertuhan kok gak nganggo cara Jawa. Apa Gusti Allah iki nek gak cara Jawa, nek gak cara Arab gak ro. Dadi wong Jawa sing wis ya wis, wong tua-tua do bodho kena dibodoni ya wis. Saiki generasi iki sak teruse aja gelem dibodoni. Leres. Saiki akeh wong Jawa pikirane nok dengkul. Mulane dianggap wong Jawa akeh ana tembung, "Oh, pikiranmu landhep dengkul." Mergo apa? Pikirane anjlok. Saiki akeh wong Jawa nek wis diomongi cara Arab cundol pikirane. Nah, iki wis kelakon pirang-pirang tahun, atusan tahun. Niki nembe enten sing bongkar-bongkar. Ya, sakniki mulai. Tapi aku percaya, Mas, wong lali orang arah sak lawase ape lali. Ngoten nggih. Suatu saat mesti eling, mesti sadar. Mesti kebongkar. Nah, mesti kebongkar. Sak pinter-pintere wong nyimpen batang mesti konangan. Leres. Nah, itu adil kok. Gusti Allah kan maha adil. Nah, iki karek ngenteni wektu. Iki wis wayahe kebu mulih nang kandange. Nggih. Nek wis slogane kebu mulih nang kandange, wong Jawa wis bali Jawa, wis bali Jaya. Nggih. Mergo saiki iki wis ngancik zaman akhir zaman edan. Leres. Nek wis zaman edan bar, lak wis waras kabeh wong to, wis gak ono wong edan. Tegese wis do eling jati dirine dhewe-dhewe, do goleki. Oh iya, coba aku ki wong Jawa ya. Nek bertuhan kok gak nganggo cara Jawa. Apa Gusti Allah ki nek gak cara Jawa, nek gak cara Arab gak ro. Nah ya. Lah nggih kadang kula mikir ngeten, Mbak. Mosok nabi sakmono ki ewunan mosok ora sing mencelat nang tanah Jawa. Mboten ngoten. Tanah Jawa ni urung ono nabi, wong Jawa wis iso bertuhan kok. Bahkan sifat yang digambarkan niku kan tiang Jawa niku paling andap ngoten lho. Nah, niku wonge mergo wong Jawa iku bodho. Wong bodho iku derajate budak. Gak ono wong bodho dadi majikan. Kan diasorno terus, malah saiki sing ngasorno wong Jawa dhewe. Nah niku. Nah, wong Jawa dhewe sing wis terjangkit virus Arab. Nah, ini ngobati iki sing angel, Mas. Nggih. Wong spiritual wong Jawa kasepuhan iki kewajibane ndandani iki lho, ngobati, nambani wong sing sakit jiwa, sakit ingatan. Padha mati suri. Hah? Turune nek ning omahe Dede nek tak rungokno ya ngomong mbek bojone mbek keluargane, ya omong cara Jawa iki. Ya ora omong cara Arab kok. Nggih. Tapi nek bertuhan kena apa nganggo cara Arab? Nggih. Apa nek gak nganggo cara Arab Gusti Allah ora ngerti? Apa Gusti Allah ora ngerti cara Jawa? Ngerti. Cara apapun iso merep. Ngerti. Oh bahasane kewan we ngerti to Mas. Lah niki lho. Mboten kok kula terus pundi ngeten iki. Monggo panjenengan tugase ade niku ngilingno Mas. Nggih. Jane ayo dadi wong Jawa sing wis ya wis, wong tua-tua do bodho kena dibodoni ya wis. Saiki generasi iki sak teruse aja gelem dibodoni. Leres. Nggih. Saiki lho aja gelem dibodoni. Nek bodho terus ya dibodoni terus. Nggih. Nggih. Mulane wong Jawa aja bodho-bodho. Nggih. Sampai dadine ngene iki sing salah awake dhewe, wong Jawa dhewe. Kena apa kok bodho kowe? Kowe munggo pinter lak ora kena dibodoni. Leres. Nah, iya. Mau penjajah, penjajah. Ya Aceh iku lho, Mas. Sak benernya kan ora Aceh iku, ujung Sumatera. Lah, kenapa kok jeneng Aceh? Kuwi akale penjajah, persekongkolan perdagangan,
persengkolan penjajah niku perlune apa ngrusak Nusantara. Merusak tatanan ten mriki. Jawa niku karepe ajeng digarap kaya Sumatera kaya Aceh niku. Mboten saged. Nah, Aceh niku kan perkumpulan perdagangan antara VOC karo India. Aceh niku isine Arab, Cina, Eropa, India. Hindia nih. Nah, India. Soalnya kalau kepireng enten lagu di ujung Sumatera. Nah, Mboten kok di ujung Aceh mboten. ten, ujung Sumatera, apa ujung Sumatera dek biyen. Oh, leres. Dadi perkumpulan Sumatera iku wonge gek biyen bareng wis dinggoni VOC londo teko. Wis strategise bangun perserikatan dagang. Niku teng ujung Sumatera terus dijeneng Aceh kuwi. Di sini Arab, Cina, Eropa, India. Pas niku. Lho nggih. Pas niku, Mbak. Nggih. Lah terus Indonesia nggih ngoten. Nusantara dirubah jadi Indonesia. Ini ki sabenere perubahan awak dhewe iki dibodoni. Nggih. Sopo? Ya atas nama presiden pertama. Nusantara wong tanpa rembukan tanda tangan di atas nama Indonesia diakoni Indonesia merdeka. Indonesia iso ketembung apa? Luar ki Mas. Nggih. Nek gak salah Indonesia iki keturutan apa? Apa? Dominan Netherlands in Asia. Recruitment dominan Netherlands in Asia. Nah, jadi Indonesia. Jen. Jadi ojo Nusantara jenenge Indonesia. Benderane merah putih, merah iku Cina, putih iku Eropa. Ino to. Ino iki apa dibalekno dipaksa puklek. Kata Alon kok saiki ya ben sadar. jen. Tapi kula yakin kok wong lali ora ngerasa lawase lali. Suatu saat mesti sadar. Jen. Nek sadar kan eling, oh iya aku ki wong Jawa ya. Aku wong Nusantara. Iku sampai dadi Keraton Jogja Solo ki bener Mataram, tapi wis Mataram Islam. Benten malih. Duduk Mataram Nusantara, Bahkan duduk pitungan. Mataram Nggih. biyen asli. Iki Mataram Islam. Mataram sing asli biyen nek Kartosura. Oh, Kartasura dibakar. Nggih. Niku sing dadi cucuke Ngayuda lampahe Cina Mongol. nggih. Berarti disamaraken Oh nggih, terus kersane sejarah niki mboten mboten ilang. Isine kaya keraton Jawa tapi isine Cina. jen. Kartasura dibakar, dibangun nek Surakarta. Solo niku. Jen. Lah sakniki Mbah ngomong soal nopo niki trauma secara pandangan Jawa niki Mbah. Nopo trauma masa lalu niku saged membentuk pola rezeki seseorang. Nah, menurut pandangannya Mbah Harjo niki pripun? Trauma bisa membentuk napa? Pola rezeki seseorang. Rezeki. Nek wong trauma niku kok apa bentuk rezeki piye? Trauma niku kan gampangane wong cek ndirasa wedi to Mas. Kuwatir ya, trauma. Lah isane ora trauma. Generasi iki mulai kudu dididik didudono sing bener. Didudono sing bener. Niki wae lho. Jen. Wong nek ora ngerti bener, kleru kuwi dianggep bener, dilakoni. Kula wau lak ampun ngomong. Saiki sing nyolong karo sing jaga iku seragame padha. Iye. Upama kena perkara disidang, sing disidang ambek sing nyidang seragame padha. Bolo dhewe. Dadi pembelane karo pengacarane karo pembelane sing disidang ambek sing nyidang seragame padha. Menawi enten pesan Mbak kangge tiang-tiang model ngoten niku Mbak. Nek pesane ya ora mok model ngono ya kabeh kanggo anak putu, kanggo segenap bangsa Nusantara. Jen. Anak Nusantara.
Mbok menawa iki sampai Bali, Mas. Saiki kan wis ana kae IKN iki. Nggih, leres. Tondo-tondo to IKN Ibu Kota Nusantara. Mbok menawa iki ya ndang balik zaman iki. Zaman yang balik Nusantara meleh. Indonesia ini mbok menawa ndang bubar, syukur ndang bubar. Balik jeneng Nusantara meleh. Contone wis ana. Sasmita, tondo-tondo jagat ki wis ana, Mas. Sampan roh bunglon. Semrep. Nah, biyen bunglon ki nek manggon nek godhong lak ijo kaya godhong. Leres. Saiki bunglon wis gak iso maleh. Ayo, sampan golek sakjane. Tegese napa niku? Ya wis gak iso maleh, mulah maleh. Lah, maune nek bunglon ki nemplek godhong ijo ya rupane kaya godhong. Berarti sakniki mboten saged niku. Saiki bunglon saiki wis gak iso maleh. Dadine engko wong salah tetep ketok salah. Salah tetep seleh. Nggih. Gak iso wong salah ngaku. Saiki jek wong bener disingkirno dianggap uler. Wong salah ngaku bener, sing bener disalahno. Ijek iso. Sedelok engkas titeni. Awas. Mergo keadilan iku ana, Mas. Gusti Allah ki adil kok. Nggih. Sapa wong nyilih kudu balekno. Nggih. Sapa wong utang kudu nyaur. Sapa wong tuku kudu bayar. Nggih. Sapa wong dolan kudu mulih. Wong asing kan ning Jawa kan dolan. Leres. Lah dolan kok Keterusan. kok ape ngalahno sing di omah iki tamu kurang ajar. Nggih. Nggih ta? Leres. Nah, iki supaya mulih. Raja Salman wis nyerahno. Ya, sing Kalondo wis nyerahno. Saiki nang ndi wis gak patek ana. Londo ki pirang taun ana kemerdekaan Indonesia wis ora teko melok. Mergo apa? Wis krasa dekne. Indonesia ki ndang bubar. Sing ora ngerti ijek memperingati kemerdekaan Indonesia. Indonesia ki negara apa? Negara Persatuan Dagang iku. Dari bentukan VOC. Nah, gaweane VOC iku. Nggih. Inconfourit dominan Nederland in Asia. Jadi Indonesia perjanjian. Sampai nate krungu Presiden Soekarno harta karune nek luar negeri akeh. Leres kepireng. Nah, pireng to? Nggih. Niku atas nama Soekarno, mboten atas nama bangsa Nusantara. Sopo apa yang njupuk gak iso atas nama Soekarno. Nah, iki berbagi-bagi karo wong luar. Sudah Iya. wonten MOU nggih waktu iya. wonten niku. Persetujuan. Mulane ini kowe tak merdekakno, tapi kowe bayar sakmene. Tapi iki negara iki jenengno Indonesia. Berarti isih ana kekuasaan karo asing. Berarti enten konspirasi di balik niku sedanten nggih. Delok saiki. Tapi sejarah mboten ditulis kados mekaten. Loh, sejarah ya enggokno to, Mas. Kenyataan kan wis diberontak suwe. Tapi piye wae tetep wong delikno batang tetep konangan. Nggih. Saniki pun mulai kambus nggih ngoten. Nek sampean gak percaya saiki nang golek berita sing no TikTok apa nek YouTube apa delok berita BB Drum, suara BB Drum. Nggih. Delok, iku kenyataan iku. Ora abal-abal. Wis wayahe wong Jawa Bali Jaya. Generasi sak lajenge niki kedah semerep Kudu niki. ngerti. Nggih. Aja didelik-delikno wis to. Wong salah kok malah dialingi. Jare wong bertuhan. Nggih. Lah sing cocok te dasar negara iki Pancasila iki cocok pisan dasare, tapi penghayatane mbuh.